Halo, salam, turu aku. Apa ya? Heeh. Ning pabrik. Heeh. Aku turu. Bal ayat yang aku turu. Saiki sih turu aku. Karena soal iki njupuk. Ning kamar iki lawang tak kancing. Enak turat mau. Punya aku. Hah? Aku nih. Apa nih? Aku awalnya rojo enak. Oh, ada kriki ya. Awan mau toko kelurahan. Heeh. Terus ada. Heeh. Yo, kuarta barang betul juga bisa. Heeh. Yo aku tak nyate dari kita ya mas. Apa? Yo staminane itu tiap nanti apa Oh. ya mas. Piye maksudnya aja piye, heeh. Yo lek memang besok mesti aku wis siap yo aku tetep Iya. apa juangnya dan nanti kepentingan. Heeh. Kecuali kelontong dalam impian. Orang Mau kelon orang mau. Halo? mama pikiran Lah mau kelon orang. fokus sama Untuk pas mau kelon mau. fokus mama Apa kalau ngomong mama mau kelon? mama Gak sekarang ngomong. mama Mau kelon kan? mama Gak fokus ngomong. mama itu fokus mama Lah ya berarti mau kelon. mama Sering ginyong, gini kok sih kayak ke. siapa itu memang awalnya kita telan Mau kelon orang. memang cuacanya aku Lah iya mau kelon orang weh. Mau kelon kan? Ya, ngomong kok. Yo kesel wae sampean kelon terus kok. Mau kelon kan? Ya. mama Lah ya mau kelon orang. mama bisa harus Iya lah. Mana kesel wong kowe mau kelon kok. Ara, mama sore makake aku. dong kita ke mama tuh Lah wis kelono. Tut. Mau kelon kok. Ya sarasarene sik. mas mama Rene seminggu ngarep. mah Sesuk pacar aku kacau. mama Harus pak. Rasane sik. Rasane ora. Lah mesti kayak ngene ora. Aku ngomong kan, alah paling sesuk demek bokong njaluk meneh. dong mama pikirane ngono Iya lah. saya kira malamnya ngene Pak apa sing awake dhewe pikirke
terus awake dhewe yakin iso terwujud kok Mas. Ya mau kan raya kawan toh. Iku malame ngono. Iku mergo mama pikirane Ini ning ngono. ah. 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 Ini saya ketemu ya di seta. Mama. Yo.